Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam al-hafidh Abi Zakaria Muhyiddin Yahya an-Nawawi rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa ulumi sayyidi salihin fid darin amin. Fi kitabih Riyadhis Shalihin ila an qala wa an Anasin babus sabri, bab sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'liman nafa'al intifa' wal mudzakaratu wa tadhkirul ifadatu wal istifada wal hasanatu tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair wa wajhillahu mardati wa qurbi astawi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza arada Allah bi 'abdihi khairan ajjala lahu al-uqubata fid dunya wa idza arada Allah bi 'abdihi asy-syarra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafiya bihi yaumal qiyamah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna idhamal jazaa'i ma'a idhamil bala'i wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukhtu rawahu at-Tirmidzi wa qala haditsun hasanun. An Anasin diriwayatkan dari sahabat Anas bin Malik termasuk khatimnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang berkhidmah tetes khatimnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala berkata siapa sahabat Anas ing ngeten. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza arada ing dalem nalikane ngersakaken karep berkehendak sapa Allah berkehendak bi abdihi kelawan kawulane Allah dikehendaki khairan ing kebagusan. Nah, ketika Allah berkehendak terhadap seorang hamba ini untuk menjadi baik, ajala mongko nyepetaken sapa Allah, mempercepat sapa Allah lahu marang abdihi al-uqubata ing siksa fit dunya ing dalem dunya. Jadi hamba itu ketika dikehendaki menjadi baik oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hamba itu dihukum oleh Allah ketika masih di dunia. Makanya ada tiang-tiang sepuh sing awake kados remek nggih, kados legrek. Wis nedha napa titik kemeng kabeh, nedha napa titik wis mlampah loro kabeh awak niku. Niku damel hukuman dugi Allah, damel ngurangi dosa-dosane riyen. Makane nek kenging awak loro kabeh niku alhamdulillah dosane berkurang. Dosane berkurang. Ngeten iki perubahan musim dari musim hujan ke panas ngeten iki kata sing napa kados greges. Awak kaku kabeh niki ngilangi dosa-dosa musim rendeng. Wa idza arada lan ing dalem ngersakno berkehendak sapa Allah berkehendak bi abdihi kelawan kaulane Allah asyarra ing kealanan amsaka mongko ngeker nahan sapa Allah anu saking abdihi sing dikersakno elek niki bidan bihi kelawan dosane abdihi sing dikersakaken elek hatta yuwafiya sehingga menepati sapa Allah nuhoni sapa Allah bihi kelawan abdihi topi kelawan abdihi
Yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Ketika seseorang ini dikehendaki untuk mendapatkan kejelekan, perkara yang tidak perkara yang berat, maka hamba ini dibiarkan oleh Allah sampai kiamat, sehingga dosa-dosanya niku dipenuhi, dibalas secara penuh ketika di akhirat. Makanya awak kok mboten nate sakit, mboten nate sumpah koyo enak mawon iki. Dhuwit nggih akeh, nggih waras, nggih dosa nggih giat. Kok gak tau lara, gak tau sumpah. Hati-hati niki. Hati-hati. Niku saged mawon istidraj, dilulu kali Allah Subhanahu wa taala. Kadang niku wonten sing mikir, lha iya wong-wong kok enak ae uripe. Tak delok Facebook-e ya ngakak-ngakak, tak delok WhatsApp-e status-e ya kuliner. Iki loro ya gak tau. Mbuh sembayangi kadang ngoten. Mbuh ibadah. Husnudon mawon paling ibadah. Kadang niku sakit niku bukan untuk mengurangi dosa tapi meninggikan derajat. Sing ngaji hikam niku. Kadang tiyang mboten seneng dosa. Teng tiyang nggih sae-sae mawon, tapi loro-loron mawon. Sakit-sakitan mawon. Niku sakit tersebut untuk meninggikan derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nek sabar tambah diunggahkan derajate, nek mboten sabar nggih bisa saja derajate pancet, mboten naik kelas. Bisa juga nek sambat tambah mboten karu-karuan derajate turun. Derajat itu. Nah, ujian itu mboten rupa sakit mawon. Kendaraan hilang. Orang dompet hilang barang itu nggih termasuk ujian. Sing niku lho nggih wonten hadis. Nek tiyang sumpek niku termasuk ngurangi dosa. Lha ngoten nggih. Rasa sumpek niku ngilang dosa. Makanya nek sumpek alhamdulillah. Dosa hilang. Paringi sumpek. Justru tanda-tandane tiyang sing iman niku napa? Nek mboten sempat ngelakoni keapian atine sumpek. Sumpek. Napa? Mang gara-gara gak jamaah beduk. Sumpeke gara-gara ketinggalan ibadah. Nek ketinggalan ibadah santai-santai mawon tambah gak ngereken niku nggih. Tandane imane niku lagi surut. Atau ciri-ciri tiyang sing gak ada iman niku nek ketinggalan ibadah atine sumpek. Ngajeng. Tengeriku mboten enten. Nggih niku termasuk tandane tiyang sing iman. Ngaji kok oleh moro napa talilan gak oleh rutinan mboten asal. Ketika ada napa pandemi kemarin kan ngaji kan mboten asal. Walaupun ngajine niku berhenti tetep tiyang isih ansal ganjaran. Mergi andai kata tidak ada COVID-19 yang koyo ngoten niku wau, tiang-tiang tetap ngaji, tetap tahlilan, tetap yasinan. Mangkane niki napa? Asline tetep kepingin nglakoni berhubung wonten darurat. Nah, tunggale niku nggih. Kanjeng Nabi dawuh teng Madinah niku wonten sahabat-sahabat napa? Asline kepingin nderek perang. Piyambake mboten saged nderek perang mergi wonten hajat sakit atau apa. Ini kok nggih. Idza aradallahu bi 'abdi khairan ajjala lahu al-uqubata fid dunya. Ketika Allah menghendaki terhadap seorang hambanya ini menjadi baik atau kebaikan kepada hambanya,
maka Allah mempercepat siksa hamba tersebut ketika di dunia. Diparingi sumpah, sakit, gagal, dedek-dedek, ini termasuk mungkin gantinya maghfirah, ampunan dari Allah. Dan ketika Allah menghendaki terhadap seorang hambanya ini untuk menjadi jelek atau menghendaki kejelekan pada hambanya, maka Allah membiarkan hamba tersebut dengan dosa-dosanya sehingga Allah akan memenuhi siksanya nanti kelak di hari kiamat. Hati-hati, urip malas ibadah, kok sukses mawon, sakit mboten nate kok koyo enjoy mawon. Jangan-jangan niku istidraj saking Allah Subhanahu wa taala. Kok seumpami ahli ibadah marang diparingi sukses sembarang enak. Kemungkinan Allah memberikan kemuliaan itu agar bisa bersyukur. Ahli ibadah. Sergap ibadah, paringi sugih, paringi sehat selalu ya syukur. Niku jenenge swarga donya akhirat. Nikmat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wonten malih tiyang niku sing konsentrasine teng donya tok. Nek kekurangan apa, tanggane tuku napa niku gopo. Tapi nek kancane ibadah, kancane umroh, kancane haji mboten gopo. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sebagian orang niku ada yang berdoa rabbana atina fid dunya hasanah tok, mboten diterusaken wa fil akhirati. Jalukane nang dunya hasanah tok mboten diterusaken. Akhire teng akhirat mboten ansal napa-napa. Wong konsentrasine teng dunya tok. Berilah kesuksesan bekerja. Tidak ada minta kesuksesan di akhirat. Padahal mestinya kita niku lebih konsen sukses di akhirat karena akhirat itu lebih panjang daripada kehidupan di dunia. Ngoten niku mergi napa? Ilmune sik kirang. Keimanane sik kirang, kemantepane sik kirang. Terus yang ini tuh sadar saya. Yang ini murah pelanggar Allah boleh guys. Nggih ngadani ngene mau istiqomah ning waktu. Terus di masa tuanya niku setro. Sakit melampau. Terus itu kan siro dato. Akhirnya ini mana sakit jamaah sama sekali. Padahal dulu itu istiqomah kan. Nggih rambut langgar, bersih langgar, ngadani nggih ini mau. Selama sakit itu kenapa bisa dihitung dia termasuk sholat jamaah? Karena selama ini dia sudah istiqomah. Terus tiang-tiang sing asline niku istiqomah, kemudian piyambak mboten saged berangkat jamaah, adzan dan lain sebagainya, perang membela agama Allah, dakwah. Ini karena terhalang oleh sakit, ini tetap dihitung ibadah sebagaimana istiqomah ini. Tapi nggih wonten tiyang estri niku senengane jamaah. Bahkan nek subuh kula kok dereng tangi pundi-pundi penanten tiyangé wonten teng mriki. Duduk. Dong. Ji. Ragap. Kuka terus. Alhamdulillah. Niku tiangnya terus napa saged melampah. Dongakno apa Ji cek nang waras. Saya isuk jamaah malih. Niku atine kan ngenes. Mergo boten saged jamaah. Niku ki asal pahala terus. Kados niku wau teng daerah jenengan asal pahala terus. Kadang tiyang ngeten. Lho ngono. Jarine wong nek njaga ibadah dijaga karo pengarep, nek stroke. Ya mboten enten hubungane lah. Makanya niku wau sakit niku ada dua hal. Ada kalanya niku mengangkat derajat, ada kalanya melebur dosa.
Jangan dianggap semua orang sakit niku adalah melebur dosa. Oh, wong loro-loron berarti ben nom-nomane senengane maksiat. Belum tentu. Nah, ada dua kemungkinan niku. Makanya tidak semua kekayaan itu anugerah. Bisa juga kekayaan itu pengelulu. Duki Allah, ayo terus no. Sopo kafe terus no. Dan lain sebagainya terus no. Awas kau nang akhirat, awas kau nang kuburan. Ngoten. Makanya hati-hati. Wa qala lan dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna idamal jazai sak temene agunge piwales ma'a idamil balai iku sertane gedene bala. Nah, besarnya pahala itu tergantung pada besarnya ujian bala coba. Makanya nabi-nabi niku wonten istilah ulul azmi minar rusul. Nabi-nabi sing istimewa. Di antara nabi-nabi dan rasul niku wonten sing paling berat. Termasuk Nabi Nuh. Nabi Nuh niku dakwah 950 tahun. 950. Hampir 1000 tahun. Niku ansal umat mek 80. Dilok-ilokno, damel kapal teng dhuwur gunung dilok-ilokno. Ketiga gawe kapal. Gendeng paling. Kanjeng Nabi nggih dilokaken tukang sihir, dilokaken majnun, dilokaken sembarang kalir. Marang ngoten diusir, berusaha pembunuhan, darahnya dihalalkan. Bahkan yang membunuh menangkap hidup atau mati diberi 100 unta. Hijrah teng Thaif diantemi watu. Nabi Musa nggih ngoten berat. Nabi-nabi sing tambah berat nih, mestinya kedudukannya semakin tinggi. Maka urip semakin abot niku ganjarane semakin gede. Nek ndelok ganjarane alhamdulillah. Lan nek ndelok abot iki ngenes. Ngenes sampai di kayak ujian. Makane nek ningali tiyang-tiyang sing sadar tentang takdir iki sing garis Allah, mboten enten sumpek niku. Mboten enten sumpek. Bahkan kathah wali-wali sing kula matur niku kukune napa drijine coplok malah mengucapkan alhamdulillah. Karena napa? Al ajru bi qadri ta'ab. Gedene ganjaran itu tergantung kadar capeknya. Kadar capeknya. Menawa nggih nek omahe rada ado jamaah sing mlaku kali sing numpak sepeda motor nggih benten. Wali totalane regane bensin nggih. Bensin entek pinten tetes iki cara didhirike pira satoke pira. Nek mlampah nggih tenaga sikil setiap sendine niku. Renteng kedondong ngriki wonten namine Mbah Nawawi niku. Setiap hari Rabu niku nderek rutinan teng Pondok Al-Khazini. Mancal sepeda, pinten 12 kilo. Budal. Mulai zaman Yai Mujib, apa Yai Mujib. Atau zaman Yai Mujib. Yai Khazin nggih. Yai Khazin, Yai Mujib, ngaji sepeda pancal. Teng mriki teng kampung iki numpak sepeda pancal masih nandur-nandur teng sawan. Cara tiyang awam ngarani nggih wong biasa. Tapi bagi kalangan-kalangan yang sing ngerti beliau, istimewa sekali. Istiqomah tahunan nih. Sampai sepuh niku. Itu sepeda pancalan. Wong kula dijak bapak kula ngriku niku. Kula nembe ndedeng tok niku dikekno. Kok sae niki nggih gambare iki. Langsung dicoba. Kan gak mulai. Fotone Wali Songo niku lho. Songo niku. Kula dereng gadah fotone Wali Songo niku. Gambar Wali Songo. Langsung dicoba. Sampe gak mulai. Dipasang nang omah. Jadi termasuk napa nggih? Kali
duniawi ini tidak merasa memiliki. Harta ini hanya titipan. Atau siapa yang disenengi wong niku dikekno. Napa sing disenengi wong dikekno. Waktu ngecor Pondok Al-Khazini niku malah barongane ditebang piyambak damel sesek piyambak damel sanggane cor niku. Makanya ketinggal nek dugi desa niku kembangane sesek niku ketinggal. Zaman riyen kan mboten triplek-triplek ngoten. Damel sesek. Terus pun saya itu. Masyaallah. Mencari kitab nggih Al-Qur'an, kitab teng masjid yang lama nih, celake dusun Godhong. Nah, wonten malih sing sebelah niku Abah Yasin, sing terkenal karomahe niku. Abah Yasin, Wak Cari Yasin. Ini. Bapak kula ngaos ngriku nderek khidmah. Nyekel sawah, nyekel kebun, terus umure pun rada kathah. Kok ingin mondok mboten gadhah yatra bapak kula. Dipondokaken kali Abah Yasin niku. Dibiayai gurune mondok. Nah, sakniki wonten ustaz kampung biayai muridé dipondokno ngoten masyaallah nggih. Muridé dibiayai. Wah arek iki ana potensi arek iki. Wong tuane gak mampu tak pondokne. Nah, sakjane wonten sing sugih-sugih ngeroyok jatah kula niku sakjane niku. Mon. Nggih, nyuwun pondok teng pundi kula sing biayai ngene. Dadi lare niki mucal terus sampai mati tiyang sing biayai niku asal pahala terus. Wong dekne niku asal ilmu manfaat berkat biayai tiyang niku. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna idzamal jazai ma idzamil bala. Sesungguhnya besarnya balasan dari Allah niku disertai dengan besarnya ujian. Semakin besar ujiannya, semakin besar pahalanya. Sampai wonten sahabat sing napa benesuk disambangi malaikat niku lho nggih. Nah, sakit-sakitan. Akhirnya matur teng Kanjeng Nabi. Matur teng Kanjeng Nabi ya didongaaken kali Kanjeng Nabi waras. Kanjeng Nabi nggih. Waras bareng waras malaikate mboten dugi. Akhire milih paringi pilihan kali matur teng Kanjeng Nabi kok mboten enten malaikate malih. Oh waras njaluk disambangi malaikat. Nggih pun kula tak sakit malih mawon. Nyuwun didongaaken supados ujiane dibalekno. Akhire malaikate dugi malih. Nah, sakniki niku mboten patek pikiran ngoten sing dipikirno lara etok. Mboten semerap nek lara niku nggih wonten pahalae. Ngangkat derajat, ngilangi dosa. Lah nek tiyang niku sadar bahwasanya ujian-ujian iki saged ngurangi dosa, ngangkat derajat nggih seneng. Seneng. Justru nek mboten enten ujiane niku kurang seru. Indonesia ini pun tanggung mboten diuji. Makanya ini diuji kali Allah. Riyen niku diuji kali penjajah. Pundi? Portugis, Belanda, Jepang sakniki dijajah sinten? Jajah corona. Wa innallaha ta'ala lan sak temene Allah taala halim wa Allah. Idza ahabba inda malikane demen sapa Allah. Wa innallaha ta'ala idza ahabba ketika Allah ini senang kauman ing sebuah kaum ibtala mongko nguji sapa Allah ing kaum. Ketika Allah ini suka terhadap sebuah kaum maka Allah menguji kaum tersebut. Lah kaya Indonesia sakniki diuji kaya ngeten berarti disenengi kali Gusti Allah. Corona sedunia lho. Wis diuji digugah kali Allah. Cara tiyang ngoten turu kok gak tangi-tangi, gak ngelilir-ngelilir, digugah kali Allah kersane balik teng Gusti Allah malih. Sudah terlena selama ini. Makane kadang niku wong saiki kok kan syukuri. Panganan adang buak-buake.
Padahal tiyang riyen niku upa niku lho mboten asal nyisano upa teng piring. Makanya tiang-tiang riyen niku kali rezekine Allah niku sangat menghargai. Nggih menikmati, nggih menghargai, nggih mensyukuri. Gara-gara napa? Gara-gara tuwuk keluwen dijajal londo. Akhire saged urip syukur. Sakniki pun syukure ilang malih. Napa njaluk dijajal londo malih wong-wong. Cek balik syukur malih. Dadi kayak tiang-tiang zaman biyen niku saged syukur kaya ngoten, sabar kaya ngoten berkat dijajah londo. Dididik oleh takdir, ditakdir dijajah londo. Sakniki wis terlena dengan kenikmatan-kenikmatan boleh mboten patek syukur. Zaman riyen niku donat niku panganan paling enak, walimah dintosi. Anak papat diiris dadi papat. Sakniki niku ana donat diglondongno. Sampai 3 dina mboten sing jawil arek-arek sakniki. Apem, wonten apem gempo niku jaman teng Langgar biyen niku royokan. Sakniki apem gempo. Noleh mboten purun arek-arek. Nek mboten napa? Mulai tahlilan wis ya. Mubadir. Mulai suwan. Nah, niku wonten apem-apem modifikasi sing eco sakjane ngoten. Nah, mestine nek tiyang niku kirim donga wonten apeme nggih damel apem sing eco. Tuku dicampur susu, campur napa niku nangka sing eco ngoten. Rada dilegi dhek-dhek. Niku punyahe kula niku sarang adik Mbah Mun damel apem eco. Waca, tapi ngobloki ngeten sewengi dhewe. Cek, blawak. Wes co apa ini. Nah, resepe niku. Foto niku resepe niku. Tanglet ngriko. Niku napa nggih? Nek saged sekirane mboten mubadir napa. Makane sakniki ambek walimah damel garingan nggih. Wis gak ada mbok suruh walimah dadake mulih rupa beras sampai minyak. Wis gak sida mangan sego walimah. Mergo napa saking tiyang niku pun diukur adange sakmenten kanggo wong sakmenten. Dadake undangan walimah ndugine mari asar. Mboten kepangan buah, timbangane buah mentahan. Mentahan apa? Napa bahasa ini? Sembako. Nek mentahan lak benten nggih. Mentahan apa rupa barang? Mentahan mawon. Tapi nek walimah digawe dhuwit ya napa nggih? Wa man sakhita falahu suhtu. Nah, mergi napa nggih? Nek riyen niku dawane Kanjeng Nabi aulim walau bisaten. Walimah niku panganan mestine. Gawe walimah walaupun kelawan wedhus siji. Nek garing-garing ya ora. Faman radiya nggih niki fa innallaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ketika cinta terhadap sebuah kaum maka kaum itu diuji oleh Allah. Makanya kata Rasul diutus niku mergi Allah seneng. Nggih. Tiyang niku kan asline mboten kenal kali Gusti Allah. Lahir mboten semerap pangerane kan. Makane Allah niku ngutus Rasul, mergo Allah niku sayang dhateng kaum iki. Nek wonone Rasul iki disyukuri, diimani, dibela, nggih asal ganjaran. Lah nek dikek nikmat berupa Rasul iki mboten diimani, ditentang malah dibunuh, nggih ansale siksa. Faman mongko utawi sapane wong radhiya iku ridha sapa man falau mongko iku tetep kedue man ar-ridho utawi ridho. Barang siapa ridho dengan ujian Allah, maka dia akan mendapatkan ridho ya Allah.